Kepareking para pujangga winasis ingkang hamurwakani kinaryang makaryaning Kiai Dalang Kondangana. Mula diwastani Kiai Dalang. Iku sejati Jarwa Dasa ana kang negeske ngudal ana sing maknani modal-modal barang kang wis ilang ana sing diarani dalang karo walang ya kena dani sejatiné maknane dalang ingkang gener yaiku kula diarani kiai dalang iku tegese kang lang bawah sangne wedha piwulang kula ra jeneng mukal wiwit jaman kuno makuna dalang iku bebasan kereneng ratu amarga lamun ora digunakake kowe brayat kaya kere kesampar kesandung ora prisa menawa iku manungsa kang wis genur tapiane manungsa wis pinunjul kepriglane nanging yen piluju kanggo para daya gune priyagung sing luweh gedhe pangkate disubya-subya koyo ratu Mula dalang diarani kerene ngratu. Sejati werane dalang ana telu yaiku dalang. Kandhona galang tumpiung tanpa rambatan, dalang ngungrungan. Mula diarani dalang kandhona. Sayek tilu seko bapa dudu dalang. Saka ibu pancern galang. Mula diarani dalang tumpiung tanpa rambatan. Orang-orang turun dalang, nanti keterima panuhnya bisa mayang. Turun, kerat digunak ke bebraian. Dalang ungrungan. Soko ibu pancer dalang, soko bopo pancer dalang. Dini, tataran yang ngelmunik dalang orang pampat, yaitu dalang mikalpo, dalang wiguno, dalang perbuah sesongwah, dalang sejati. Pilotiaranya dalang mikalpo, iku, ojo diarep-arep lakone arep runtut ya baku rampung suwengi watun kendel wayang iku diarani dalang wikalpa mula diarani dalang wi tegese dalang kang wis bisa naleni atine penonton nanging ana kuciwanipun teka yedorati bageke nesu Suguhane ora kepenerang nyemoni. Sindene ora ayu semplah. Kanggo dalang purba asise yaiku dalang kang wis bisa murba tratak sak wetahi pun. pulau diarani dalang purbuasi susu -so murbu tra taksak pun ikun. Pak karyaning dalang, nindak kekwajiban, iso milah-milah hake. -milah diupai setidik kelingan, diupai akeh ura kelingan, netepi darmanik satrio. Ura tahu balik ke lakon, jalumi lakon, gis diko. Ini ku jenengnya dalang purboha seso. Kampung dalang sejati. Dalang sejati. Saya nyekti maknane, Sinah janurang asdo ringgit, Lamunus ketrimo panune, Yoi dalang mergo dalang sejatiku dadi dati parang pitakunan togo teporo anak utuh. Umpaminipun, Arat daum ke putro pinangan kena dipundhut dipreso dina kang prayoga iku diarani dalang sejati